Satu. Kapilut. Kapilut monggo diaturke. Garap tayub. Ayo garape tayub Pak Tri. Izin. Kene Dek Ragil. Beksan tayub sinarengan kakang putra mandiri laras. Seneng goyongan Tangkantun agem pemuda kula Bapak Tarno Mulia Abadi Jeans. Lo iyo kalaput waro seliramu batin iki anane tan sarepku rasa tresna kang tak kandha sarwa mikir ati tak bisa janji Pak Duwe nanging aku wedi bloko pungkasane mekasan karo tresno asik nadyan nadya kang kadulung nanging caket sajroning atiku gonku lan kagres Gusti sabar mong ngapai Ae Pak. Becky. foto sik kok. Lanjut. lanjut Kula. Monggo. kula sawah coba datanowa atiku wis kapilut sae bebungah rasaku lamun bisa cetak-cetak siramu asik Ayo yo. Bapak Kolonel Karno. Bantu
saka pungkasane wekasan lara tresno ladyan nado kang kadulung nanging caket sakroning atiku gonku nandang tresno iki wis dinodran saderenge amae Hae. di belakang Nek cara ngawi ki wul. di belakang Wul wul. ora enek sing wol to ki Oh, Pak. oke ula sawah sapa